Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jika sudah pernah terlanjur memarahi anak, bagaimana cara menyembuhkan kita di hati anak? Karek umure piro iki, Pak? Mudah menyembuhkan hati anak itu mudah. Kalau orang tuanya ridho, maka Allah akan memberi keridoan terhadap anak. Anak jenengan nakal, mbok seneni gak popo. Tapi nyenenine itu tarbiyah, bukan dari dasar nafsu dan benci. Iki sing wedok kudu memahami. Nyeneni anak boleh, memarahi anak boleh, tapi sebatas tarbiyah, pendidikan, bukan dari hati dan nafsu. Atine jenengan ridho, atine jenengan lego, kowe mabuk kowe anakku, kowe nakal kowe anakku, kowe mek opo-opo sak lawase kowe anakku nak, tetep kowe anakku. Tapi aku srengen ki sebagai bentuk tarbiyah. Kalau marah itu sampai hati, niku bahaya. Biasanya gak iso mari, Pak. Tapi nek marah sekedar tarbiyah, hati masih ridho, insya Allah anak niku tidak akan terluka. Lah nek wis kadung anake muring-muring, srengen. Sering kula sampaikan, sentuh ruhnya, sentuh hatinya, doakan ketika dia tidak tahu, doakan ketika dia tidur, doakan, sentuh ruhnya. Pun kula lajengaken, gak khatam-khatam kuku nggih. Fafil hadisi annal Aqra'a ibn al Habis qala innali asyratan minal walad ma qabaltu wahidan minhum faqala sallallahu alaihi wasallam inna man la yarham la yurham, rawahu al Bukhari. Ada hadis Aqra bin Habis mengatakan, saya itu punya anak 10, tak satu pun dari anakku yang 10 itu tak cium, nggak pernah aku nyium anak. Ono wong tua ora tau ngambung anake, jenenge Aqra bin Habis. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Hei Aqra bin Habis, anna man la yarham la yurham, anna man la yarham la yurham." Sapa wong gak duwe rasa tresno, gak duwe kasih sayang, mongko wong iku gak dikasih sayangi. Jenengan wong tua gak tau kasih sayang neng anak, sok anak ora duwe kasih sayang neng wong tua. Wa qala sallallahu alaihi wasallam laisa minna man la yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Kanjeng Nabi dawuh, tidak termasuk golonganku orang yang tidak sayang terhadap yang kecil, tidak memuliakan yang besar. Jadi terhadap anak kecil kita harus sayang, terhadap orang tua kita memuliakan. Kalau dua-duanya ini terjadi, insya Allah sinkron. Didik anak itu sebenarnya, sampean ada yang pernah hidup di rumah pesantren kiai, ada yang lama. Anak kiai delok, Bu, dibabahke, dicul-culke, disayang karo Pak Kiai ini, tapi pencilakan ngoten niku yo ora patek diloroi. Tapi kenapa ketika dewasa mereka menjadi orang-orang hebat? Nah, itulah pendidikan. Ketika anak 0 sampai 4 tahun dia seperti raja. 0 sampai 4 tahun ojo kakean loroi. Ben. Menek wit ben, engko ceblok ya wis. Engko nek ceblok lara cung iya, ngono, Pak. Bocah tiba kok nangis, iku tandane wong tuane, oh lho, ya Allah, nangis akhirnya dhek, Pak. Umpama bocah tiba blek, mbok guyu, gak nangis dhek, Pak. Dia nangis karena dia pernah melihat. Anakku iku nek bar dolan kok ngene tangga, oleh reno-reno, Pak. Anak kula kan enten sing usia 3 tahun. 2 tahun setengah. Ngoten niku nek nangis kiyer, Pak. Nggih kula ben. Kalih umine yo diben. Koko nek wis meneng dikandani. DAK. Nek pingin apa-apa kuwi ngomong, aja nangis dhisik. Nek kepingin apa ngomong, aja nangis dhisik. Ngoten niku ya terus tenang, tenang. Aku nek guyu yo kemekelen ki oleh kondi ki iso tenang-tenang. Iki jelas kok ngene tangga piye aku. Walah, wong dikandani ngono kok iso tenang, tenang. Piye? Jadi didik anak itu sebenarnya manajemen kita, seberapa hati kita berserah diri kepada Allah. Semakin orang tua mengkhawatirkan anaknya tentang akhlaknya, tentang keburukannya, tentang masa depannya, semakin orang tua itu diuji sama Allah. Bapak Ibu pangapunten, mulane anak kiai. Bah, lah anak jenengan kok sampean cul-culke? Kok nek wis ngerti, wayahe ngerti-ngerti dhewe. Dan wayahe ngerti-ngerti dhewe kuwi ilmu sing paling berat. Kula niki sakniki miris, Pak, terus terang. Kena apa anak kula mboten kula sekolah TK? Pemerintah menggenjot pendidikan mulai usia dini, oke. Tapi pendidikan kan tidak harus klasikal. Anak usia dini, pendidikan yang terbaik adalah dengan ibunya. Nek menurut kulo, jenengan mboten kudu percaya. Kemudian sakniki niku pelajaran-pelajaran di sekolah klasikal niku kadang urung wayahe wis diwayah-wayahke. Dan yang menuntut ternyata bukan sekolah, yang menuntut ternyata bukan lembaga, yang menuntut wali murid. Kakak kula niku guru TK. Sambat bocah 4 tahun ora iso maca, karo ibuke dicethoti. Keri karo batur, keri karo batur, cethoti, Pak. Lah ya wong HP rame cilik kok dikai beban gede. Wis sedelo ngkas lemot, Pak. Makanya saat usia berkembang itu 0 sampai 4 tahun, kata Sayyidina Ali, jadikan anak seperti raja. 4 sampai 8 tahun anak seperti pangeran. Ngerti pangeran? Los nek kleru diloroi. Los nek kleru diloroi. Tapi nek wis 8 tahun, usia kelas 2 MI, kelas 2 SD, anak seperti tahanan perang. Anak kula sing nomor 2 ki usia 7 tahun. Karo kakak wis dikandani, "Bim, kowe saiki penak, Bim, urung wayahe." Dilukas kowe. Dilukas. Usia 8 tahun seperti tahanan perang. Wayah sholat kudu disiplin, wayah ngaji kudu disiplin, takdim disiplin, terus 8 tahun sampai murohek. Murohek itu kapan? 14 tahun, kelas 2 SMP. Nek wis bocah kelas 2 SMP, rangkul, jadikan dia seperti sahabat, teman yang sering bercerita. Koko nek wis dirangkul, cung, delok kelas 3 SMP mondok utawa kelas 6 SD kan wis karo bapake. Cah lanang kok ning omahe ngemik yo piye? Mondok keren, Pak. Nek kelas 2 SMP dirangkul, kelas 3 SMP dirangkul, SMA diskusi, Pak. Musyawarah, wasyawirhum fil amr. Itu pendidikan, Pak. Saiki gak, cilik kaya tahanan perang. Dijiplaki ndang iso iqro, ndang iso maca, ndang iso hitung-hitung, 1 sampai 10.000, Pak. Bocah 2 tahun setengah hitung-hitung sampai 10.000, masya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Wes. Ketika SD terus, ketika SMP kapok, Pak. Anak-anak yang ketika usia 4 tahun ini sudah ditekan dengan berbagai pelajaran. Niku sok, Pak, nek wis kelas 2 SMP dia merasa merdeka. Dia ingin bebas. Lah nek wis bebas iki wong tua ora iso ngrangkul. Bahaya. Ini yang menyebabkan kenapa anak menjauh dari orang tuanya, karena orang tuanya ora iso husnu muamalatihim. Ora apik interaksine, ora apik didike. Sekarang banyak yang terjadi seperti itu ya. Nek wis kelas 2 SMP mlebu omah slunta-sluntu. Petuk ibuke ya sluntu, petuk bapake sluntu, takok ya ora. Ada yang seperti itu. Cepet dirangkul, mumpung nung terlambat. Dirangkul, "Nak, lungguh, Nak. Piye, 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 bar ko ndi mau? Kancamu sing apik dhewe sapa?" Takoki terus, takoki terus. Harus bagus interaksinya. Cilik diplekete, SD diplekete, SMP ucul. Ini yang terjadi hari ini. Bahasa ucul paham ya? Dijak ngomong wis ora kenek. Pemahaman anak ini, aku ketemu ibu mesti diseneni, ketemu bapak mesti aku salah. Ini yang terjadi. "Cung, gak mulih, Cung." "Mulih nggo apa, Pak? Paling petuk Mak Lampir." Ibu dianggap mak lampir, bapak dianggap monster. Bahaya. Makanya kula salut karo Cak Hari. Pondok Ramadan bareng karo anake. Sak kamar ngobrol. Tapi tersiksa, gak iso ngobrol poligami deh. Diawasi anake. Dan itu baik. Anak karo wong tua kudu akrab. Anak saya ketika SD, Pak, agak jauh, ketika SD kelas 6, kelas 5, ya seperti diktator. Saya seperti diktator menurut anak saya. Sekarang anak saya kelas 2 SMP, sering tak timbali, Pak. Tak timbali. Tak timbali ya sunduk-sunduk kaya santri, lumrahe santri. Ya basa kali kula ya basa, tapi tak ajak ngobrol, tak ceritani. Karena apa? Ini saatnya merangkul, bukan menjadikan sebagai tahanan perang. Ada pertanyaan dari sini? Kalau nggak ada, langsung dilanjutkan. Ketoknya anaknya cek cilik-cilik toh ya? Ya alhamdulillah. Sing wis kadung ya wis didongakno wae. Ngajine sama walagek kok. Ada yang belum punya anak? Menikah tapi belum punya anak? Ada. Kalau ada, udan-udanan bareng karo bojone. Terus donga robbana hablana min azwajina, terus ngombe banyu udan. Terus bengi anu, insyaallah dadi.